Loko. Nyemplung ya bareng. Bareng sapa? Niki di streaming. Kapok lah. Tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki ndi ta? Iki ndi apa? Ngomar ya ana to? Oh, wis entek abe yo. Ya, sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen zaman Pak Lurah Sambiroto kan wis maringi aku. Nggih. Kan biyen wis tak dumi wingi biyen. Urung ya. Wis ya. Urung wingi mbiyen. Wis ya to. Rong. Ora wani nek ya. Kok mendonong matane wis urung. Wis lho. Sapa sing muni wis? Gender kuwi sampun. Wis po? Wis. Oh, urung ramen-ramen lho wis.